nang dhewe kariye bisa ora kaya apa kasihkan lan kedayane para raja satya kang padha kepengin pusenggo. Kula kene kaya kecek kasih iki. Jebul nang gunelan buku saenggo kandheng nanging saenggo piye. Luwih-luwih saya wimbo kagiatan rasaku raja putri Mandura dewe preka yo kene kuwi. Pakai kalau sekali kok cemar aku lah. Sudah terang pamilya lu. Kamu kok peranakan saenggo iki? Sopo bae kang teko papan saenggo lagi pilih kalau raja putri ini ora bakal bisa nolak lan nampik pamilya raja putri iki. Dewe kuwi aku tak pengen takon sebisa meneh karo siramu. Pemimpin pesampun ngatus demi rakyat. Apa kan dikasari siramu? Kok malah milih marang aku minangka jatuh lomo? Kamu kok aja satya muda ingkang sugih bondo bandu satika kakang Pikersa oleh kang padha ngandhut kayunipun kepengin ngayunake marang siramu. Elang nih Elisa. SMKN keempat Yogyakarta. Ada Pak Niken.
Ayu.